gak sekolah iso paling dadi insinyur. Ya sekolah saya sekolah tak ngon ngetokno gurumu ah. Lapo? Tak ngon ngetokno. Tokno nanti. Ya ditokno wis gak usah. Aku nek wayahe mulai yo metu sikil. Maksudte opo rek dipecat? Aku tutup guru kok dipecat. Percuma ora dibayar. Mbak. Apa kok ditonton? Terus cak bensine. Loh sik. Iki. Bensine entek. Lah iki. Ya aku lagi tumbas iki mong. Ngene-ngene lungguh kene sik. Ngene wong ayu. Iki apa ki? Kopi. Iku ciu. Kok isone diombe rek. Medhi ta iki. Lho bentuk kok gak oleh sih. Kan kopiku. Kamu dunia permisi, niki kopi sampean masuk gil. Ombe nek arek telak juga. Gak usah dipareni wis diombe. Kok isone? Jenenge nek arek telak. Oke ngulak kula. Ah kaset ket mang wis diombe. Piye sing pilih kok? Eh diombe mumpung sak durunge kok. Sampeyan sik tak takoni, sampeyan kene apa sampeyan tonton? Entek bensine, Cak. Koma ki entek terus satu kok nek bensin. Mbak, nek ngomong rodok duble ki, wong yo dikandani. Entekan bensin. Lah niki sampean tumbas bensin. Iya, makanya aku lagi balik iki mong. Lah kan disekno bensinnya ten mriki. Disekno. Lah wong kentane ndek omah kok ngisine yo ning omah no. Oh. Loh. Dadi sampean iki nang ten tonton kok ono baru disekno ning omah. Omah sampean jek 3 kilo teko kene. Adoh. Tak tekoki iki mong kentane ndi? Omah. Berarti ngisine kudu ning omah. Oh gak masih disekno kono kene. Podho ae sumpah podho ae. Yo ora podho siki. Podho. Nek enteke. Podho. Nek iku bengkel. Di sini ndi? Bengkel. Lah iya maksudnya di sini pengen lu kenek. Kok gregetken aku. Di sini kene lu kenek di sini kene. Iki tuh lek tuwek cuwung. Yo wis ora. Kok tenan iki kok. Anjine keliru dok. Ora. Oh gak masalah lu. Gak masalah ngono iki di sini dibuka. Dibuka. Iya buka ini. Ayo tak tuwek tengah ini kerja. Iya buka ini. Di sini oke lek nek. Kene tak iso no. Ora iso camu ora konsisten no. Kok konsisten piye sih? Podho di trik langsung dingeng kenek. Oh, ki mengkan tae di omah. Iya. Aku mlaku nuntun motor. Iya. Lek tumbas bensin tak tuntun. Iso no no pisan. Ora iso ning omah. Entek no omah kok. Apa kok Kok begendel sama ini kau? Iya toh. Di sana kau pulang tempat bensin kau kena. Gak iso untuk eneng rumah kau. Iya tuh bukan. Tak bantai kau mana kau? Ayo kemana kau mana kau? Rusak motor. Kau ini ki. Kau iso. Di sana sama ini gak apa kau mbak Ayu? Kopi mas. Kau iso. Kau jangan gugur. Kau ngapain gugur gugur? Kau ngapain gugur gugur? Ngene lho Dik, sik ta. Kan omahe jek adoh. Jek adoh. Tuku bensin disekno jret di kliponku ruto. Disekno kan kene. Disekno cek. Terus sepeda starter gak nuntun kan? Lapo? Sepedae di bensin disekno sret. Di kan gak nonton. Percuma ngandane aku sing entek bensin Mbak Putri kok. Kok gak nonton. Ngene wis. Aku wis pegel. Aku ndek rencana aku. Leren. Aku mangkel karo Cak Silo. Yo. Aku ndek rencana. Ayo ya opo carane Cak Silo iku emosi karo awak dhewe. Oh, emosi karo aku. Dadi engko dompetku deleh. Deleh opo iki jenenge? Deleh rombonge. Yo. Engko kan oh, engko terus dicekna. Heeh, ya, diarani maling. Engko jelas ngamuk ae. Yo, heeh. Engko cek emosi. Iya, cek dilaporno polisi. Ya, nek iso. Napa, Mbak? Deleknya botol. Lah kan gua sepeda. Kok kan gua sepeda, Arek Ayu. Lah kan wis tak isi to. Sepeda kan wis kena. Aku makan tuku mlaku. Heeh. Balikku ya kudu mlaku. Gak ono